Mbak, bojoku kan sopir, tibake duwe gendakan, Mbak. Tapi bojoku gak seneng, Mbak, nang gendakan iki. Iku ya opo, Mbak? Astaga, ngin. Ngakakan ngombe banyu swarga ya ngene kadine kok. Sing ngomong bojoku gak seneng, sapa bojomu? Atepile lambene kene. Iku ya ngono mendho remati wong. Mana enak wong ceritane gendakan tapi gak seneng. Embo jomo artis gandange kok opo du beru-bereng nek kendakan. Kok iso, lo dek, dek kok moleh mendul mbok jeneng-jeneng nglo, Dik. Dik opo kok men niku? Adapak e bojomo ya yo ya yo rinio polo tak kursus. Cek rada ngeyel du wong e, cek rada mbuh. Heran aku.